Ngadono sapa, Mak? My best friend. Sapa? Bu Yuni Sara. Oh, Bu Yuni, Mak pengen ngadono Bu Yuni lho. Jadi Bu Yuni lagi loro, Mak. Loro apa? Ya jarene awake pating greges. Jarene. Dijat nang ning greges ayo. Wis mbok man dungane, Mak, dungane best friend-e. Brand, yeah. Yang mari. Mungkin sebogo ki mancine Bu Yuni. Alah dikeki opo ki romo-romoan opo ngono. Ki saurunge saurunge mak e dipangan lur ya, ki mak e bakalan apa jenenge? Enggak ibu ning dhisik. Soto. Sotone piye, Mak? Rasane, Mak? Sotone yo rasa opo iki? Rasa bayar. Rasa bayar. Ini deh. Hah? Ya ora apa-apa piye nek iwak e kowe. Apa buka iwak apa? Iya, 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 silit. Telu yo. Telu gak apa-apa wis ana yo pancen yo ora masak akeh. Ora niate. Heeh. Pancen yo iki digo konten, Bu. Yo. Yo. Wis mbok enak masane Bu. Iki gak menake tak ora koyo-koyo. Ora mbok ngono, Bang. Lah kru-kru yang udah mangan sih, kita kakak nendok coy. Heeh. Aku ndi? Yo wis sewili aku. Apa rantang mangan ora tatas. Mbak Indah rasanya gimana? Mantap sekali. Ora mantap, ora wani. Tapi enak tenan yo, serius. Oh, sip mantap. Wedine tak sembur. Mulai enak, jajar sekali-kali. Aku juga memang. Tunggu, main aku. Mantro, es. Jadi, Afe kon mangan mau, Mbak Indah mau rasane yo roti ini Mbak Indah. Soto nih masih dengan cambah mentah. Ini nganggu sendok lin mai. Jadi ini mai rasopan yang manu jopo rahu sendok los. Bismillahirrahmanirrahim, muka-muka dadi terkukuh. Glowing lek sampean pakai skincare apa? Berambut. Pak e. Sawi. Bagian lutru dari ini. Kenten nih nasi. Cek rapai pilek neh. Kamu senang pak? Gak wangi gak udah hadus ya nang. Berarti hadus sih panas. Iwak jowo nggih. Bu Yuni tak gawani sithik tong nggih mau niate yo ora. Ora nggih konten, mak nggih konten sak TikTok. Hari ini nek ape rene fronting mungkin mbok dikendari. Tanpa kerupuk, elah-elah. Kerokok. Pak. Soto nilai damai sih, nak tenang diri. Dengan nangan, apa itu enak ya, nak? Kurang enak guna lho. Enggak iwak Jawa marah ya. Masa kayak iwak Jawa? Enggak Cina. Afe iki kon mangane angel ya.
Mane cungkring kaya greh petek. Kon mangan mo. Konten emak ayah neng neng disiak itu. Enak kan gurih mah dia nak. Neng mandi gitu ya. Semuanya buat pengpira pak. Aku sudah entang lah kak. Dah lah. Pak Amin yang tak kimplah-kimplah Pak Ayer. Seger tenang Ayer. Dek Damai kan gergel masak, ini juga wala lah. Ngalai restoran. Saya kan duduk berdua Mbak. Di mau restoran tak antai. Cepat sakit, lupa sunyai. Wah enak ya. Pitik Jawa mau terus sepedewu. Tangga aku belah pijit ya, untuk duit selepan pijit, jadi ya enak. Pijit jauh, biasanya pijit jauh, pijit anak. Tapi buat tidungan ibu orang mau kita ayo serantri, santri dilulak ini. Lina glowing gitu. Perawatan ini, mak kalah saiki. Perawatan jare. Duh bayaran. Tak bayari ndek ngene entek. Njaluk neh. Nyauri. Ndak kaki nyauri. Bayaran iki lho Agustus. Agak tiba apa lagi anu nah cawa November bapak masaknya lagi pengeluru kita pengeluru pak buka ikai gak minta sama pak ndi sak buka kan penipu piro pelangatus jaga kakak kecil cilik nggak hilang, ya hilang tak bisa kuah popo. Mau kebutuhan tak cukupi kok. Kalau mau duit, balalala. Jalur mau apa? Langsung. Kok kowe urang lho kowe cocok kan? Ora kok nek nyutur dhewe ngene. Kok mangan sambel deh lalapan. Cuma orang wani panahan untuk sambal gue sih, kok. Panas ketemu. Anak gue ya, aku yang sakno ya. Pilek jari malah gak oleh mantep disok.
Pengen ya, Rena ya? Enggak lo, cacah do Rene. Yo nek umat ngono ya kan. Mana iki akan ngeri. Oh, enggak lah. Mangan kudu entek garin Pak Munafi dik kae. Bu. Dosa jatuh. Siji ngene iki. Siji ngene lho, jarene Pak Munafi. Pitung puluh apa? Selalu ya. Pak nek 70 iki. Tak enggak nawes dari untat. Ustaz Lina, Ustazah Lina ya. Dadi iki aku yo alhamdulillah karena anak-anakku wis do iso nuturi mak e. Anak-anakku nang kono nang nasabae mak e nang kono. Mak cuma ngeling-ngelingno lan ngelingno matur nuwun nggih. Lha niki senengane sampe mikir. Mak e bakal putru. Wis ngene ayo kontane mak e. 8 menit, cek 5 menit. Lek mau wis tak tambani. Mbak Indah piring mau. Mas sampe urung gelem mangan, Ger. Ya yang nyengan. Mulai kok. Heeh. Iku gelem mangan sisa. Mangan sisa. Angel tak kuwi mangane. Wis enak kuwi. Warak kuwi. Zaman le peletas. Tapi kita baca ni statusnya gak mungkin ni. Mungkin tulang dulu. Senang sopir lah. Pinter lah kui. Pergi apa apa gak izin kan? Anak tentara. Pergi apa gak izin? Nengkene gendek damet izin. Oh, tak jer nardu. Isin lah apa le? Gawe apa tergeluti? No, seno. Kemudian prosesin apa? Bakalan gak roh. Kan nek gue cerita sampe anaknya. Eh, mana ya? Mbak Lina. Rupuk umur mbak bayar loh. Nggak di? Rupuk umur. Sendek nanya. Mbak bayar pura nggak? Mbak. Cendir. Anggar wis dihitung berarti lo wis ngunai. Salah sih ngitung. Masa omong wis ngunai ya. Konten lek gamis percekean soto nyanyi tuh nyauri santap kan gak apa ibu ngono iki nyauri itu dia gak jelek omongane ngono gak apa ngono nek jenar ora apa yo jar lha kuwi jute makku iki aku mbek kowe jute yo pira tau tiro aku ya tak sekolahno ngene Pak Munaji tot. Dadi iki ngene lah ki ben mbok iki. Dadi nek didudono. Didudono ki yo ben ngerti mae wis roh nek ngene iki barang apa apa didudono. Engko nek malah halus malah wedi engko. Aku ki nek sekolahna iki nyantal-nyantal ora. Nek nanya yo nyantal nek ora yo. Ah dhewe ger. Wis ngono ya ger ya persutingane. Beliur. Beliur di Lina. Manganan. Yang glowing pakai skincare telek jarian iki mau ger. Nah aku gak nganggo skincare, aku mau nganggo lo apa jenenge? Masker tok ngono kuwi masker. Oh ya mau ngono. Wis yo ger. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada 2,5 subscribe. Wis kok. Ndak ngomong. Tutup lah bang nih, kami. Halo bro, kita sering kuya aja re. Lain ngomak kan piye ger, malah bolong lo. Wes ngono ya. Dadah.